kang ngadeana nomor absen kali 29. Kita niki sedaya badhe teng pengenceman, badhe tunggal jajanan khas tradisional teng Pemalang. Jajananipun yaiku gobral. Damel gobral ingkang setunggal poong diparut kangge parutan gobral. Lajeng poong dikukus kanthi empuk. Salajengipun diparingi gendhis jawi lan gendhis pasir. Ingkang sampun diparingi gendhis jawi lan gendhis pasir, gobralipun diparingi krambil ingkang sampun diparut. Salajengipun gobral saking dimaem. Sambut iki Balibul. Kantos jam pinten? Ya, Tat. Iya, kita lagi di kocokan.
1, 2, 3, bang.